Di mangga. Di mangga. Apa mas? Ada yang ngamen ini pak. Oh ngamen lah. Ya sih kalau perlu ngamen. Tapi teng lah bener harus sih. Oh bisa abdot nopo anu niku nek. Iya bener sih pernah pernah lah. Di mangga. Lagu kae anu apa? Sing gelandangan kae. Mung sakit kula iku. Amek loh. Lorong temen dia suka ngutuku dolan bocah. Pinter monggo lah ditahu. Iya. Ya kira-kira sing sewu lah. Sewu. Iki saged iki? Hah? Saged sewu. Sewu. Nggih. Monggo lah iki ge penglaris. Nggih mriki. Nggih. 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 Matur nuwun. Duki kira dulu telebone. Lah mung sewu niki Pak. Iki duyut dadi. Introne tetep iku lah. Tuna. Nggih, pun. Nggih.